Sipat lali iku duweke sakabehing manungsa. Nanging yen nglali bakal ora becik tundhone. Kabeh iku mau bakal kabedah ana ing lakon milik nggendho lali. Jatmiko, sira ndak parengake ngasu. Koyo Jatmiko mengko yen nang Kutogoro ki ngerti panggonan sing dinggo golek gawean kuwi kan. Ya awake dhewe mung iso ndedonga Pakne. Muga-muga Jatmiko mengko nang paran kono terus entuk panggonan kepenak iso kasembadan apa sing dijangka Pakne. Pak, kok pamit dari pasir pertamaran menteri. Yole, Bapak, karo Simbok, mung iso mangestoni muga-muga apa kang dadi panjang kamu tansah kasembadan le. Sing ati-ati yo le, besok yang wis kita oleh gawean, aja lali ngabari Bapak karo Simbok. Pak, Bu, pagi itu Bapak kasih Bu mau di kantor. Ya, sing baku kowe kudu ninggali bondo. Bu Siti, opo kan? Mas apa lagi mawon? Woi, malah mlayu. Di, tutu di. Ya, Kang. Jatmiko, sira ndak keparengake ngasu dhisik. Lan kabeh wae tak keparengake bodol, padha nerusake gaweane dhewe-dhewe. Iki iki sing kocokmu. Monggo, Dek. Iki kancane nonton iki. Iku anu dasar penting mawon. Lan tak niki pinten iki? Kali gedhe. Ono apa to bone tak sawang kit mau kok mengalamun wae. Jatmiko kok durung ana kabare ya Pakne. Aja gegeden sumbar, rubuten aku ra wedi. Ayo, Sradi. Yo. Hei. Jatmiko. Re. Le. Jatmiko. Le. Jatmiko. Le. Jatmiko. Jatmiko. Le. Jatmiko. Ojo, Le.
Leng Leng. Jat Miko. Jat Miko. Elun ne. Kurang gunane aku. Wes, Pak. Aku jaluk pamit. Aku tak ngajur tuh.